Jiring getih wedi mati. Iya. Apa aku dengani sing dudu trampil. Nek ora trampil cemelangi. Iya, kena modar tenan aku. Oh, saya akeh. Oh, saya akeh tenan. Dan urek ngrocok tum. Kowe ngapa, Truk? Asem ira omong. Wong kene genah ngendani tombak kok jedul ora. Mundur. Arep ngopo kowe? Bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Tombak. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Kowe tombak digdaya ngenengi getih wong suci dadi tombak wesi rongsokan. Rapayo. Mundur. Ngono iku dadak udus. Ndandake tenaga, Truk. Takon aku. Piye mau, Gong? Bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Bapak lunga biyong meteng. Ngapusi. Lah kowe muni piye? Bapak lunga biyong meteng. Wong bojone meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Oh, bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi. Terus di stop. Ya. Stop. Aku wong suci ora tau tumindak elek. Tumbak ki mesti kalah. Oh iya. Domong ya. Baleni ya. Jajal. Bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Aku wong suci ora tau celong jupuk dadi tombak rongsokan. Pulang. Bapak lunga apa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Meh kebablasan nih, Gong. Kuwi tombak lawas. Kaya kendaraan. Kendaraan lawas ki direm Senin, mandeke Rebo. Lak nabrak ya apa-apa ya. Aku wong suci ora tau celung jupuk dadi tombak rongsokan. Balik. Mandi.